Setyaki karo Tomarma apa ana panan. Kowe arep nyilih kanca paisan. Yo jare Pok Gawa ayo. Ndi wenehno kanca paisan malah kowe wis duweni kaluputan. Nyatane kowe wis mulasa karo Bawa Durna. Kelakon buyung kanca paisan ngelangkai kuwandhan Setyaki babu arwuwu. Kowe rak tebak dadamu ora rondo bojomu. Aja takon dosa dudundang karo Tomarma. Maju panggotayane. Wah, mati. Pecah dadamu, pecah sirahmu. What? Waduh. Bala! Oi! Paman Setyaki wonten dawuh nggih. Siwa Udawa kuwi wonten dawuh nggih. Sampun ngantos kaget kula awe wonten ing mriki. Nggih kados pundi? Awit kula nampi dawuh pangandika saking Kanjeng Rama Sri Bathara Kresna. Nggih dawuh kados pundi saking Kakang Prabu Kresna. Dawuhipun kados mekaten bilih. Piyambakipun utusan kalian kula supados nglempakaken paduka Paman Garbaruci miwah Siwa Udawa kinan ngunduraken Kurawa awit begawan duranggenipun nyuwun ngampil wujuding kaca paisan menika namung pawadan kinarya serana damel ringkehipun Kanjeng Rama Prabu Sri Bathara Kresna mila Paman Setyaki lan Siwa Udawa sampun ngantos kangelan kelampit brungkat kimpul gajah ngunduraken marang Sata Kurawa. Eka nameng rata tanpa antala prapteng arga sukuning arga iram. Marekaten kula taksih methuke karo Bawa Durna. Kula taksih methuke karo Begawan Durna. Nggih kula taksih methuke karo Kurawa. Sak isa-isa kula mengke gelut kalu Kurawa ngantos-atos Siwa Udawa lan Paman Setyaki. Nyuwun pamit anggir samba, nyuwun pamit anggir samba. Malindro bumi gonjeng manuta kuntara ketok amap sang jalane dhewe lolele Setyaki kok dadi kowe malang kerek karo aku. Mau neng Datulaya daki-daki ucapmu jangkep unggah-ungguh basa tata krama karo Begawan Durna. Ning saiki kok kowe malang kerik mlintir brengos ning ngarepe Begawan Durna. Ning pasewakan karo ning njaba beda. Lho. Nek ngono kowe nggonmu nyembah karo aku mung pencitraan. Pancen yo tak niati ngono. Nek ngono ndi Setyaki kaca paisan tak silihe. Kaca paisan tak silihe kanggo srana. Tumbal wadaling para Janegara Ngastina sing Taman Pageblung. Setyaki tinunggul gatanira karawa kang tumandang setyane ku garwanira
Begawan Durna. Piye Setyaki? Kowe arep nyilih kaca paisan? Heeh. Kaca paisan iki mapane eneng jeron kulit sak njabane daging. Iya pancen iya nemplek menyatu dengan organ tubuh manusia. Iya. Mula kowe arep nyawang kaca paisan iki sawangen. Iki sawangen wujude kaca paisan. Endi? Sawangen iki. Setyaki. Aja diobah-obahke. Ora, wis. Kuwi kok ming kutil dengkulmu. Ora, nyedak aneh. Endi kaca paisane Setyaki? Iki wujude kaca paisan. Setyaki kok kowe ngantem ya aku Setyaki kok kowe ngantem ya aku. Ayo sambat to. Ora sah arep para jilik kaca paisan. Au! Muria. Aduh ya. Sakit tau. Sakit. Dasare pendhita letak. Aku ngerti jane kowe arep nyilih kaca paisan. Ming arep gawe ringkih nata Ndrawati. Ya ora. Anu ora. Aku ngombe sentok ora? Entuk. Etan jenengane. Ayo sambat to. Utawa kowe melu-meli. Iya. Melu-melu kok melu-meli. Meli iki sapaku sambat to. Wis aku tukang ngapusi. Iya. Au. Muni pisan tapuke. Ora. Kakang Udawa kejem ben. Sengit aku roh kuwi. Wis kono bali yo. Ora sah njilih kaca paisan. Iya Setyaki, aku tak bali ya Setyaki. Aja ngantem aku ya Setyaki. Lari! Ora panalinganira lumajaring ratri kacangganira kapisanan aning perang Bratayuda ngapa Kang? Oh, ketiwasan sipate, ketiwasan. Kula nggo bal-balan karo Setyaki. Lho. Kepiye nyilih kaca paisan? Ora entuk. Malah kula nggo bal-balan karo Setyaki. Siang kula tendang rono, siang kula tendang rene. Kula diantemi, kula diamuk kali Setyaki. Udawa melu-melu. Udawa nggih, mantune sampean nika. Mantuku melu-melu ngajar sampean. Karo sumbar ngene iki napuk gundul kula trak. Ayo muni kowe Durna. Sengkun kesian mat kon maju rene. Pak nggone bal-balan ndase. Apa tenan muni ngono kuwi Kang? Weh, tenan diomongi apa kula ki tau ngapusi ora? Apa kula tau ngapusi? Mang takoni Dik. Dan kowe wis arep mani karo maratuamu.
karo wong tuwa. Kowe ngerti ra kowe dhisik lehmu arep entuk anakku. Kowe nganti nyembah-nyembah aku, sire ora arep tak restui ning kowe meksa-meksa. Ha kok kowe wani nyumbari maratuwamu dhewe? Kanjeng Rama. Enten apa kok ngeplaki sirah kula? Jare Kakang Durna kowe nantang aku. Kowe aron napuki Kakang Durna, kowe aron ngeplaki sirahe Kakang Durna. Kowe karo Sumbar ayo sengkuni kon tekan kene wong tuwek ora ngerti tumindak apik. Tak ngrip bal-balan ndase. Sing muni sapa? Sing muni sapa? Senes kula iki. Lho. Terus apa? Kula mung ngantemi Durna ora muni napa-napa. Kula mung plak-plek kula ora elek-elek jenengan. Nek ngono ya gerjen Kakang Durna iki trempelane. Kowe ra muni tenan mboten. Wah edan. Nek ngono Kakang Durna wah retya sari ya cah mantu. Nggih mboten napa-napa wong kula ora omong apa-apa tenan. Tur kula ki wonge jujur ora tau tumindak apa-apa. Ya wis ora apa-apa. Wis ben Kakang Durna ketoke kepiye sarare. Pun monggo badhe kados pundi mawon derek. Pripun Pare? Wis kelakon ngundang mantune. Kula takoni Udawa mboten ngapa-ngapa niku. Lho, mboten ngapa-ngapa piye? Mboten ngomong apa-apa. Udawa ora nyumbari kula kok. Sakele cangkeme pendhita ora wurus. Duh konangan iki. Kurawa do maju. Do maju Setyaki undurna kudu kelakon nyilih wujuding kaca paisan Dursasana. Ngestaken dawuh. Edan Setyaki ngaglah mergaga kaya nduk mentang kowe gendhewo. Setyaki karo Tomarma apa ana panan? Ya arep nyilih kaca paisan. Yo jare Pok Gawa ayo. Ndi wenehno kaca paisan malah kowe wis duweni kaluputan. Nyatane kowe wis mulasara karo Bawa Durna. Kelakon buyung kaca paisan ngelangkai kuwandar Setyaki babar wuwu. Kowe rak tebak dadamu, ora rondo bojomu. Aja takon dosa, jundang karo Tomarma. Maju panggotayane. Wah, mati. Pecah dadamu, pecah sirahmu.
Bo cocok tumbak jebol dadam Waduh. Bala! Oi! Bun! Os. Edan kowe. Kowe nggo godo, kowe yo nggo godo. Tandingno karo Gatang. Wah, mati kowe, ha. Ha. Abuk tidak boleh tahu tidak boleh saya podo-podo kalau kedel ke lidamu mencedake ayo kowe kedu gojong kalah kedel mau ganti kelakon bumi langit tak What? Ya kau putih. Wah. Sambato. Wow. What? Dursasana maju kae. Gleleng. Saiki wetenge gedhe saiki. Mbuh gak tujes ora kebur mbuh tibamu.
kaya balon. Perjahu lho. Kartomarma. Iya. Oh, kowe kalah mungsuh Setyaki. Iya. Ya pantes wis mben wengi kowe perang mungsuh kono kalah. Iya. Ora mungkin Kurawa kok iso menang. Waduh. Ketiwasan. Kowe ya kalah. Nggih, wis genah. Ora enek sing iso dintelke Kurawa ki dalang endi wae tetep Kurawa kalah. Iya. Apa kae? Wah. Loh. Waduh, pun nyimpang marga mawon mumpun ban. Wah, edan lole golek dalan liya. Golek srana liya aja takon dosana Tandrawati kelakon mati dening aku. Kakang Udo, pripun Yayi Mas? Wis tentrem kanane ilang kuwi. Durna sak rombongane ilang. Ha nggih. Pripun kersane sakniki? Ayu. Kembul bujana ning Ndrawati nggih ngestokke dawuh. Kok sikile di ngotenke kesel. Wo. Kan ngayahi wong liya mawon ben perkara kuwi mengko gampang nggih pun nggo suwanteng Ndrawati. Ayo Kakang Udawa. Titian kala Rudra Mas Patih Raja Dewaku batobat. Mlata kahanan kayiwangan dandang mangore panas. Tekono tidak titah pujangkara. Sing sowan ngadhep ana ngersane panjenengan ulun ora pangling Kumbayana. Begawan Durna. Padha kanthi raharja sowanmu Kumbayana kulup mayah kulon ger bagus. Tansah pinayaing kawidatan ring sambikala Kanjeng Ibu sowan kula tebih saking Rubeda. Anggen kula ngadhep sowan marang ngersa jenengan Kanjeng Ibu Betari kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kanjeng Ibu. Ya nger Durna ulun tampa. Karya bombong tias ulun. Ora let pangestu ulun kebat kita tampani ya Begawan Durna. Sampun kula pun diantatosna jimat paripe ndayan kasantosan. Prayoga nggon mulungguh sampun mboten kirang prayogi Ibu Tari. Oh, menika astunipun mekaten.
Cekaos kemawon angkin kula sowan wonten kersanipun Ibu Betari menika sepisan kula atur bekti. Ndongkap monggo kalih, Bu. Kula menika bingung nyumurupi kawontenan negari Ngastina Ibu Betari. Sing pendak dina saya ora tentrem, saya ora jenjem. Merga ketaman pagebluk rahing para kawula mboten sami dipun ayomi kanthi becik dening anak Prabu Duryudana ngantos piyambakipun menika bingung. Tumuli ndangu kalian kula rikala semanten kula dipun dangu supados dipun timbali utawi dipun suwun supados sowan wonten negaring Ndrawati nyuwun ngambil wujuding kaca paesan. Dumadakan dumugi wonten negaring Ndrawati, kula kok malah dipulosara kalih Wadyabala Ndrawati. Ila kula bingung nek kula mboten angsal wujuding kaca paesan kinarya tumbal wadaling praja negaring Ngastina. Kinarya nambah rekaning praja kula kedah kados pundi Ibu Betari. Kula nyuwun pangapunten Ibu Betari. Yana dewa ya nuntuna wong aprang. Wong aprang tas padha sar-saran. Wang Sodhe selikur dina durna wonten timbalan Kang Adawuh. Mangerti ya yen to kita kepengin gayuh utawa kepengin tentrem kahanan praja negara Ngastina. Kita utamane putuku Duryudana ya kudu gayuh wujuding kanugrahan. Ya wahyu katentreman sing winastan wahyu maneki Mandaya. Jalaran kanugrahan iki bisa kena kanggo srana tentreming praja negara Ngastina merga adeging negara kuwi yen to linandhesan iman. Wahyu maneki Mandaya iki kudu kita gayuh. Mbok kepiye wae carane kita kudu gayuh Begawan Durna. Pandhita kang ginarya wangsit pindha kumbang ngajaping tawang. Susu angin ngendi nggone. Lajeng padhe kedah dateng pundi angin kula ngupadi wujuding wahyu maneki Mandaya menika kula wau. Kita kudu gayuh wujuding wahyu maneki Mandaya ya tlutuh Kumarasari. Kudu njaluk sowan ana ngersaning Sang Pinandhita. Pandhita ing guwa Karinawa. Mapane ana ing telenging Alastik Brasara, peparape Begawan Sukmaningrat. Pandhita ing guwa Karinawa. Kula secane menawi Karinawa, film Jepang. Shinobi. Menawi niku kula gadah kode nuklir. Daujin. Mila kula nuwun tulung supados dipun gayuhaken gampang perkara gayuhke gampang. Mengko ing ulun ingkang bakal nembung nglawan Begawan Sukmaningrat, yen to ulun ora kasil njaluk wujuding Kluthuk Kumarasari wahyu maneki Mandaya, kita dhewe kang kudu ngwadi. Monggo kula dherekaken sowan wonten ing pertapan guwa Karinawa. Jaramaya wonten timbalan Kang Adawuh Ibu Betari. Kepyana barisaning jim setan priprayangan ilu-ilu Banaspati yang lengkek balong atanda kanggo sak biyantu lawan lekase Begawan Durna. Inggih non ngestaken dawuh. Pulunggana. Ana tak dawuh apa Ibu Betari?
kancangan samudha dijak budal. Nggih. Ngestaken dawuh. Ora usah suwe-suwe budal dina iki. Jaramaya lan Kulanggana. Ayo. nyonake utang mati lotira kang anembur nembur ing siji wata manunggaling rasa kekare mangmune bangun muni bangun ana peteng dudu wengi ana padhang tuturina padhanging nala miwah petenging oglangan lampu malah. Woi. Wadya bolo prajinemandu kaget kabeh tak. Estunipun kula kaget Gusti. Kula ampit malah paduka Gusti Jarawaya namung wonten mriki. Kula nyadong dawuh. Nak nyilok bajingan. Menyilan ngomong nyalon. Nyet ngomong nyet ngomong. Kowe ngomong ra cetha. Nyelek ngomong nyak. Lho nyadong dawuh timbal paduka Gusti Jarawaya matus pundi? Wonten dawuh menapa saking ngersanipun Ibu Betari Durga? Kula nyadong dawuh iki, kula nyadong dawuh. Kalah nyadong dawuh. Kados pandak pangandakanapan awang bakalan Bathara Darga wantan manapa kula nyadong dawuh aja kaget kabeh tawe ning kene merga pancen ana pakaryan
Sedina pira? Iki pakaryan kewajiban kok sedina pira? Ya wis. Nek ngono aku tak melu munyal wae apa. Wis kono nek kowe ngarep-arep bayaran. Ora sah melu rembug wigati iki. Kados pundi Gusti Caramaya wonten pangandikan menapa? Ngarja kabeh wadya bola warajineman ngewangi budal. Sak biyantu kelawan lekase Durna kure bakal kumati. Ya kuwi wujude wahyu manik Imandaya Druta Kumarasari. Sang Hyang Tata Kalana kala takut maringkut sungya kang mawingis-wingis mawing maten kula tata samapta ing kati sampe kok ndiri bidal dateng pertapaning pundi pertapan Guwa Karinawa pertapane Sang Pinandhidaya kuwi Begawan Sukmaning Rat oh ini ngobati wujuding wahyu manik Imandaya Trutuh Gedang Latah Kamarasara Latah Kamarasara Trutuh Kumarasari kawa Sang Banar kawa lampine wah ayo kanca-kanca pada badal kabah ada aja nanganta sangkara yan ngantana sangkara aja takan dasa tak batat kandal makabah ngapa apa kuwi mbak ya meneng ya kawa kuwi apa sasama malu njar tata-tapa aku tak ora melu budal wae lah diteloki isine aku kawarasa malah badal ora apa-apa wang sarka tak enggak panyamangat akara malah badal kan ya asa apa sang Arab Dasawang ada apa-apa ora sadupating celoteh ora sapun celatu ayo budal dire hangastakan dawa pangandaka padaka gasta Jaramaya woi wah akut ya wah akut bahaya bu tuh akut ya bu ya
kayon kati yupeng angin sumyak swaraning karenggiwan samirana mawar kulawan ires lumrang gandaning bos pita kareng jawaning udyanira sang dwijara mrengeng lir swaraning matu pronto manungsung sarining kembang Niwang Agung muga ngayomana marang praja Ngamarta lan saisinipun Koko Prabu Sri Bathara Kresna sewu-sewu kalepatan kula tadah wadana krana kula cumantruka wantun mbiyantu utawi ambayongi rawuh jengandika Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna Koko Prabu jagat pangestu karo wayah Bathara jagat nuning Kyai ngantos kadhetene kula gelak-gelak lampah kula enggal kula tumuju wonten negari Ngamarta enggal kula saged nyumurupi kawontenanipun kadang-kadang kula para Pandhawa Yayi tumunten kula nyadhong dawuh kula nungsung mawarta menggah wigatosipun menapa Dene Paduka Yayi Prabu Puntadewa animbali dhumateng piswanipun ingkang Rakendrawati Yayi Prabu inggih Koko Prabu sewu-sewu kalepatan kula tadah wadana awit kula wantun ambayongi rawuh jengandika menika saestu kula namung nedya nyuwun pitedah dumateng Paduka kedah kados pundi lampah kula nyumurupi kawontenan negari Ngamarta lho negari Ngamarta kenging punapa Yayi negari Ngamarta nampi pancobaning Jawata negari Ngamarta ketaman Pagebluk kula kedah kados pundi anggen kula ngluwari negari Ngamarta saking bebaya utawi Pagebluk menika Koko Prabu Tanjapala Pandhawa myoga mulung mangung siring Sata Kurawa kambak unggis sira katitik jagat pangestu karo wayah Bathara jagat kula nuwun sewu Yayi kula nuwun sewu teka sami kawontenanipun kalian negarinipun anak kula pun Setija Bumur Kasura ingkang ugi ketaman Pagebluk kamangka kula ugi sampun dawuh kalian anak kula Praja Trisna bilih piyambakipun menawi badhe tentrem badhe waluya negaranipun kula aturi supados nggayuh wujuding kanugrahan ingkang winastan wahyu manik mandaya inggih tlutuh Kumarasari
Aduh Koko Prabu menapa ingkang rayugi kedah gayuh kanugrahan menika inggih. Mboten kedah paduka Yayi Prabu Puntadewa nanging salah satunggaling Pandhawa. Kadang kula para Pandhawa menika kedah saged gayuh wujuding Wahyu Maneki Mandaya inggih Tlutuh Kumarasari. Wonten ngersanipun Sang Pinandhita inggih menika pun Begawan Sukmaningrat kang mapan wonten ing telenging awana Tik Brasara. Mapan wonten ing pertapan Guwa Karinawa. Lajeng sinten ingkang kedah gayuh lan ngupadi mewah budidaya wujuding Wahyu Maneki Mandaya menika? Kresna gage paringa dawuh. Sapa sing kudu gayuh wujuding Wahyu Maneki Mandaya ya Tlutuh Kumarasari kuwi mau. Paringa dawuh apa kudu Werkudara? Apa kudu aku tak budal dina iki ning pertapan Guwa Karinawa ning telenging wana Tik Brasara? Dudu kowe Werkudara, banjur sapa? Menapa kula Koko Prabu? Dudu Yayi Janaka. Lajeng sinten? Yayi Prabu, wonten timbal ingkang adhawuh. Ingkang wenang gayuh wujuding kanugrahan menika boten sanes kejawi amung kadang kula ragil. Yaying Bumi Retawu nggih menika pun Yayi Sedewa. Tansah marpamoring sukma kones wicarane sinukmaya winahya ing asepi sinembentel ing kalbu Yayi Sedewa wonten timbal ingkang adhawuh Koko Prabu. Aja kaget merga pancen kowe kang kudu dadi lantaran Srana waluyaning praja negara ing Ngamarta ing Ketaman Pagebluk. Iye mboten dados menapa kemawon serananipun kula sagah nglampahi. Kula kedah lampah menapa kemawon ingkang baken negari Ngamarta tentrem bagus. Nek ngono Sedewa, dina iki kowe budhal ning pertapan Guwa Karinawa sawanana ngersaning Begawan Sukmaningrat pintanen wujuding kanugrahan Wahyu Maneki Mandaya ingkang tan wurunga iki mengko bakal dadi sarana tentrem lan wayulaning praja negara Ngamarta. Kula nunuk nggih. Kepareng kula nyuwun pamit madal masilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Koko Prabu Puntadewa kula nyuwun pamit madal masilan. Sing ati-ati Yayi Sedewa aja kaya bocah cilik muga kalih sing sambi kula lakune siadi. Nok nengestaken dawuh nyuwun pamit madal masilan Koko Prabu. Apa jilidreng kakangku? Arjuna wonten dawuh Koko Prabu aja keri. Tutna lakune adimu ing Bumi Retawu aja ngasih mlaku dhewe ya Di. Nuknun ngestaken dawuh. Ya. Aku saguh ngetutke karo Sedewa sing baku negara Ngamarta tentrem. Yayi Prabu tumuni samangke kula aturi lerem sawetawis wonten negari Ngamarta. Inggih Koko Prabu matur sembah nuwun. Kula kalian Werkudara kalian Yayi Arjuna ingkang badhe sak biyantu kelawan lekasipun kadang kula pun Yayi Sedewa inggih nderekaken mugi-mugi kalih sing sambi kala Koko Prabu. Nyuwun pamit Yayi ngatos-atos pangestu mugi tansah handayani Koko Prabu.
Pandhawa tata gati wisaya indriyaksa sara maruta ong pawana bana maragana samirana lan warayang Panca bayu wisikan magulingan lima Raja Sajaja mandheg ana satra bagus tanpa cacat aja wati tanpa aran sapa jenengmu Gus sapa jenengmu Aku ora duwe jeneng lho nanging duwe kekasih Banjur sapa kasihmu ngadang lawan lakuku Aku kasih Raden Janaka Satra ing Madukara Raden Janaka Satra Madukara panengah Pandhawa ya kumbang ali-ali Ya Setya Margana bola salah jenengmu akeh Gus sing mburi sing wujudane kaya genthong kula wagimen siwak kowe apa kengalan Semar Badrana syukur kowe ngerti karo aku balik takon karo kowe sapa jenengmu ngendi dangkamu sapa pracekamu bola salah kemarat durung tepung junjung dangkon junjung praceka takon karo aku Dedya kala sabu angin wadya penari wadya balane Bathari Durga ayo kowe arep tumuju menyang endi nuruti krenteging ati lakuning suku ora kena manjut kudu bali ora ana jamak lumrahe dalan balekke wong lumaku kendas sing buta pating jengling rambuté pating jebobok bakal ndak sampar tak sandung bakal tiga sepacing gulune lihat langene kalanggan aglar wandan monjar tinenel kekonang surem sorote tanpa hadang kaji gede dhuwur kurang dhuwur munggah gunung Mahameru aji copa mantra ora ana jamak lumrahe satriya meguru batange buta ora salah papu arep opo Kopat kapita kaya ulu tapak angin kekejar kaya manuk berancangan sapi rangsang kemuda ajur kumur-kumur kepandamu Gus
Prabata abang kawelakar mangwa ing mungsa amin tolawan pangro susumbareng mandhapta kadhen kayon manubruka wala dalam minggir-minggir kabeh Purwadya Bulayaksa minggiro ala trajange dhewe satriya bagus sabetke perbatang rontok wandamu wacur serampat ilang nyawamu Boy, boy, Why?
semubang Hyang Aruna katenetraning uga rapuh sabdaning kugila rengane kara sagatar kene tungane nggung ler wuwu sing pene panca pepatoke ngayam wana astu kono sidam sekaring bawana langgeng kula nuwun mangki penemban menawi kula titik sandangan paduka menika mujudaken suwijining brahmana panjenengan menika pandhita saking pundi sinten pamarapipun lole astaga semalasena bertapa somorante hawala apa kowe kang ngaran Begawan Sukmaningrat inggih mboten wonten kalih inggih mriki adeking Begawan Sukmaningrat inggih wonten ing mriki adeking pertapan Guwa Karinawa lole adeking pertapan Guwa Karinawa penembahan panjenengan sinten teka kowe urung tepung karo aku iki pandhita sing wis kondang monyor-monyor dok deng samaladeng wong sak jagat ngerti gebrebekan kumandange Begawan Durna ya iki pandhita ing Sukalima manjenengan Resi Druna inggih Resi Kumbayana kowe durung ngerti karo aku nembe sepisan menika kula mangertosi kula aben ajeng kalian panjenengan menawi kumandange ngasma paduka kula sampun mangertosi syukur pinagi sewu lajeng tumuli menapa wigatosipun rawuh wonten ing pertapan Guwa Karinawa mriki ngerti ya Begawan Sukmaningrat anane aku praptene kene iki mergo aku golek Pintasraya srana waliyaning praja negara Ngastina sing dina iki taman pagebluk mula gandeng kowe sing tadi lantaran tumedhake Wahyu Manik Imandaya ya tenutuh Kumarasari gage Wahyu Manik Imandaya wenehna karo Begawan Durna Begawan Sukmaningrat merahina semubang Hyang Aruna katinetraning uga rapuh Karang Pandan sabdaning kugila ringkane kara sagetar kene tunganing kong lir wuwu sing bene panca astungkara sidam sekaring bawana langgeng kula nuwun sewu tiyang ingkang badhe nggayuh wujuding kanugrahan inggih pun winastan Wahyu Manik Imandaya menika kedah sesuci rumiyin lair lan batosipun apa kowe nyepelekke karo aku apa kowe nyepelekke karo Begawan Durna aku ki pendhita sing lair batinku resik lair batinku apik aku ora tau tumindak ala lan culika kula nuwun sewu menawi dipun kemarengaken kula badhe bedhek dumateng laku Jantara Paduka kepiye kula nuwun sewu panjenengan menika nadyan drajating brahmana utawi pandhita utawi resi nanging panjenengan menika taksih karem nindakaken bab perkawis ingkang asipat watak angkara budi candala jeng andika menika senengipun ngidak-idak mringkah sangsaraning liyan menawi panjenengan menika saged nyumurupi tiyang sanes remen panjenengan boten remen panjenengan gadhahi raos serik memungsuhan dumateng pun para Pandhawa leres menapa mboten
kelap-kelap katon Ergenjang alis risang maweh gandrung kowe teka ngenyamah marang asmane Begawan Durna Sukmane Ngrat ayo wenehna wujuding wahyu maneh imantoi marang Begawan Durna sumangga kula aturi nglangkahi kemandhanipun ingkang abdi pun Sukmane Ngrat oh sombong banget kowe ya Swamya ngambrengeng kadi karonaning kas wase yaneng marga amalatku sang kanta mestret maca leng-leng laluang ladi Surya mangrang sang waya umyung swara waryanto nuwun sewu menika mboten pangling inggih paduka sinuwun ing Traju Trisna inggih leres kasinggihan mekaten menawi menapa paduka ingkang keparapun Resi Sukmane Ngrat inggih kula ingkang abdi pun Sukmane Ngrat sinuwun wonten wigatos menapa sekawit kula sowan wonten ngersanipun Kanjeng Rama Prabu Sri Bathara Kresna inggih ingkang boten sane kejawi amung nyuwun pintos raya kados pundi anggen kula badhe angluari negari kula ing Traju Trisna saking pageblog ingkang tumanduk wonten negari kula sareng Kanjeng Rama paring dawuh bilih kula kedang gayu wujuding wahyu manik imandaya wonten ngersa paduka sang pinandhita pun Sang Resi Sukmane Ngrat mila kula tumuli sowan wonten ing mriki ingkang kula tuju lan ancas gegayuhan kula badhe nyuwun wujuding kanugrahan ingkang winastan pun wahyu manik imandaya menika mrepan gunjang ganjing langit kelap-kelap katon Ergenjang alis risang maweh gandrung Mas Trama sedam sekaring bawana langgeng kula nuwun sewu sinuwun menawi kula sawang jengandika sinuwun Traju Trisna inggih sinuwun setija menika taksih kedah perlu anggenipun sesuci diri dereng trep lan dereng pantes dereng pas menawi badhe nampi wujuding kanugrahan ingkang winastan pun wahyu manik imandaya mila kula nuwun sewu menawi jengandika nyuwun utawi nedya anggayuh wujuding wahyu manik imandaya kula mboten saged maringaken utawi kula mboten saged ngaturaken jalaran jengandika sinuwun setija kedah sesuci diri kedah resik lair lan batosipun kedah mertapa nyaket Gusti langkung rumiyin supados kasaged kasembatan anggayuh wahyu manik imandaya ing busana saged tentrem lan ayem miwah jenak anggenipun wujuding wahyu manik imandaya manjing wonten ing jiwa raga paduka sinuwun nyuwun pamit berban saya katriya trias mono marang risang katirate ratu-ratune wong cakra kembang kembang jaya kusuma simring kawula menika wonten satriya bagus inggih punamit pasang Kalimantabe Premban kula ingkang abdi pun inggih nuwun sewu kula sampun mangertosi jengandika menika waragil Pandhawa satria ing bumi Retawu pun Raden Sedewa waduh Premban inggih
teka panjenengan wasis Mas Kitha ing Esti paninggal batin paduka teka mangertosi dhumateng ingkang abdi. Inggih Raden. Kula mangertosi wonten wigatos menapa. Kula nuwun sewu. Kula menika mireng kondhangipun pandhita utawi brahmana ing guwa Karinawa. Pun begawan Sukmaningrat. Inggih ming mriki menika lenggahipun ingkang abdi pun Sukmaningrat. Oh ladalah bejo kemayangan Panembahan. Toko kula saged pinanggih kaleman jengandika. Mila sampun wigih ringa-ringa kula aturi nampi pasuwitanipun ingkang abdi pun Sadewa. Kula badhe nglebur tapak asta. Kula badhe nyantrik kalawan jengandika Panembahan Sukmaningrat. Ganjing langit ngelap-ngelap katon genjang alis risang maweh gandrung Astungkara sidam sekaring bawana kula nuwun sewu Raden Sadewa. Kula nedya ananting dhumateng paduka menapa sampun lair batos anggen paduka sita marang ngersanipun ingkang abdi pun Sukmaningrat. Inggih lair batos. Estunipun kula nyuwun sewu, saksanesipun kula menika nedya nglebur tapak asta dados cantrik paduka Sang Panembahan. Kula menika sowan mriki badhe nyuwun pintasraya. Awit negari ing Ngamarta menika ketaman pagebluk. Kula kedah kados pundi Panembahan? Kula kedah kados pundi? Yata laruta saking Gudha Sakuru kula. Ya namo tusa Sang Sri ing Wiladala. Kula nuwun sewu Raden. Menawi jengandika nyuwun pintasraya bab waluyaning praja negari Ngamarta kula nampi triman saking Kang Abdi pun Sukmaningrat. Jalaran jengandika ugi sampun lair lan batos anggenipun badhe suwita marang saning ingkang Abdi pun Sukmaningrat. Menapa kemawon kula sagah nampi bebungah saking paduka Sang Panembahan. Kenjang ganjing langit kelap-kelap katon. Kalau kenjang alis risanging maweh gandrung. Marane manguswami ngambreng kadhe karananing kaswase yaning marga amalat kung tumiring Sang Ganda Pastrat Mojo leng-leng lalu angulati leng-leng lalu angulati surya mangrang sang wayah mentrok. Kula nuwun sewu, menika kala wau menapa? Inggih menika ingkang paduka kersakaken inggih menika pun Wahyu Manik Imandaya Trutuh Kumarasari. Aduh matur sembah nuwun sanget Panembahan. Teka jengandika tanggap kelawan menapa ingkang kula pingajengaken inggih. Tumuli mboten kedah kula amejang dhumateng paduka menika kedah kados pundi lampahipun menawi sak sampunipun nampi wujuding kanugrahan menika. Tentu jengandika sampun mangertosi awet jengandika menika satriya ingkang tansah nengenaken marang tumindak kautaman. Iya matur sembah nuwun. Tumuli kula nuwun sewu Raden Sadewa kula aturi ngginakaken paningal batin Raden.
ana dewaya nuntuna wong aprang tias padha sarsaran mboten nginten babar pisan bilih jeng ngandika sang Iwang Pikulun padha wenang mastur mung sedam sekaring bawana langgeng Sedewa yektine ulun wis mangerteni lamis tanggap sarta wis kodrating Gusti yen ta wujuding wahyu maneki Mandaya Tlutuh Kumarasari iki mau kebat ditampa dening kita ya ragil Pandhawa nggih matur sembah nuwun mula kang saka kuwi kita bali ming Praja Ngamarta temah musanane yen ta kita wis nampa wujuding kanugrahan aran wahyu maneki Mandaya bakale tentrem kahanan ana ing negara Ngamarta nggih nyuwun pamit madal masiran ngati-ati aja kaya bocah cilik Sadewa Nyata saking Gudha Sakurupula Yanamutus Sang Sri kenek tah kuwi mendem ndale ijo Kakang Semar menengo sik lho ha nggih mboten siwak ya tau kenek kok Yayi Sadewa inggih Kakang Prabu ya. Apa wis entuk sing mbok gayok inggih. Pangestunipun sampun. Sedewa Wonten dawuh Kakang Mas. wis entuk apa sing tok karepke Inggih sampun. tiga mawon Mboten sakata-kata. Iya. Sedewa wonten dawuh Kakang Prabu. Ana kumpula ning Praja Ngamarta isih akeh pakaran sing kudu tak rampungke. Nggih. Yen to Siadi wis kelakon kumpul ning Praja Ngamarta wusanane kahanan negara Ngamarta sing mbok liwati bakal dadi ayem tata titilan tentrem. Nggih, nyuwun pamit Kakang Prabu. Mareka den prayitna balik Cahitan kowe
Iki tetep Solo lho iki tetep Solo lho iki. Soale nek yo jan kendange ora cukup. Sing ngendang drijine sak lugu kabeh. Kok tangane sak gedene. Kakang Semar, ha? Wonten dawuh. Sawangan kae. Kae rak yangmu to, sinten? Durga. Wah. Lah niku. Niku kula nek ketemu mriku langsung Wanut dia itu mengambar gambar arum sang kusumo niku kepiye mau lemu toto wanut dia itu gambar arum MC mau nggih. Sing mau kowe sore nggih lho. Gambar arum sang kusumo ya telmawir madu brente. Caedan Werkudara. Piye? Ewang ana Kakang Semar kae. Yo. Delok-delok Iya. Wanut ya yutama gambar arum. Gambar arum sang kusumo. Ayo Durga. Ayo Durga. Baliya. Ora ndek dadung aku. Tobat Kakang Sumar. Semar. Saiki tirokno aku. Inggih. Mboten saged. Kowe ora iso wis bali ya, Pak. Nyuwun pamit. Sopo? Kowe sapa? Takan garaka aka anak akarsa. Sapa? Anak akarsa. Anake Karsi. Sapa? Rina aku. Rina Mbak Yumu. Aka Kambal. Kawas apa? Werkudara. Warkadara. Yak Matama. Wah. Bageke. Awan-awan akaraka aja takanta.
家不起来了，上菜了和这个，我家这里我家起来我别起来不干这就不起来我就我这。Kowe omong ora cetha. Pasal kece jatuh teka. Ayo Balio. Balio. Kowe wadya balane turgo Balio aja ganggu gawe ngamarta. Mak, sap-sap jaela, bo, jam penuh. Apa? Jam penuh. Kowe apa? Apa teka? Jampen. Cangkemmu Jam penuh. wah, Bakal kiri bakal pasal kece bakal. Gua kiki, bu, waki ke kawa. kowe apa? Bakal sih, oke ya, gua kiki siapa? Apa ke? Gua kiki, bu, bakal sih gua, bakal sih bakal kece siapa? Bakal sih lagi, bakal enggak, bakal. Itu. Sing ijo apane? Bagi sini bagi dekat. Coba ke sini apa? Jadi bagi. Wah gigi. Bukan sini bagi dekat apa? Sini tengah. Piye? Sini tengah. Bagi ni. Bagi kilo pokia. Itu ya. Kukusi. Aku kaya. Kono kae apa? Bagi sini bagi. Bagi dah pakai ya, gua kesini cicip cap cai lo. Kowe omongan apa? Paksi cicap paksi jam penuh. Gua kawan nang kuburan kono. Tukang bunang penerus kok ngudulanan. Wah, ijik oke. Ya ampun. Gede banget. Sapa Mas? Warakudara. Sapa? Warakudara. Anjay. Sapa we? Aku Sapa? Marjiwati. Wedok kok Parjiwati. Aku nek lenang Parjiwato. Ya Mas, Apa? perang. Ya ini. Iya, gratis. Wis nak. Wis entek-entekane iki wis meh subuh. Iki kanggo sedekah subuh sampean tak gratisi. Sedekah subuhmu kuwi. Wah, gila nih. Ya ampun kok padha kabur ta iki. Wah. Ya ampun ora lumrah. Ya ampun ora lumrah babar blas. Iki tenan apa ora? Liyane wis tuwe ning kene kok iki tuwa ning kene lho ya ampun. Gilane Bapak ya ampun gilane. Piye Mbak? Ayo masuk yo. Wes ana minggira kowe udu mungsuh kok. Kang, Kuwi wong kuwi roh irungku kok malah gila.
Lha kaya sosis kuwi kok. Ah iya. HL ADBP iki gede SD. Tobat. Oh, kowe sing malik HP kae ya. Nganggo gambarku ya ampun keparep. Fotoku ternodai. Kok tahu? Sak lagu gek turu. Tobat. Kowe ngono kuwi metune apa? Metune geni ta? Heeh. Metune geni ah. Nah. Ya wis kono tak foto nang kono nek. Sing sisan le. Iya gentulmu. Gah nandingi aku. Reng. Apa? Goleki kancamu Sapa? terus bandi. Anjay, sing sak kono kae. Heeh. Senengane kok ora. Esuk-esuk ki ngapa? Apa arep golek sebrakan apa? Wong sing dhisik urung balekke. Iya, ampun iki anake sapa? Cah cilik kok kelitian ayo. Ayo mulih, anake sapa kuwi anake sapa? Ayo kowe anake sapa? Ayo kowe bali ya, kowe dikandani kok ngeyel, kowe dikandani ngeyel apa kelakon kok Lho. Wong tua apa bocah? Kok pirut-pirut. Kopeng plekitut. Kowe sapa? Ayo, Bang. Aku Okta. Wos. Wong ngono kok. Ya ora pas karo wujudmu. Ayo, mumpung ya ini gratis sedekah subuh. Sembarang dolanan. Bala Pandhawa myogu mulung Dek ora nganggo kesuwan wis gak di sifat barat. Gir